lagi colawan sabdo ora kang sumewa kekereng pasewa swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara satata tandarup ong tene rama parna
ong dwaja miwang bending ungkung aresang aragyana patih kang minangka cucuk ing pramadya bala Cumadong dawuh Panembahan kula Ditya kala Kebo Giro. Cumadong dawuh Panembahan kula Ditya kala Maesa Liwung. Cumadong dawuh Panembahan kula Temenggung Singonebah, kula Temenggung Werahat Bala. Cumadong dawuh Panembahan ya kowe kabeh bangsaning Seluman tak kumpulke sawiji ning kene. Dina iki ana perintah tumrap marang jeneng sira kabeh. Arusaken bendunganing para Pandhawa, ora ariken tambake para Pandhawa sarta Jalali. Padha gaweya ontran-ontran ana pesanggraning para Pandhawa kang mapan ana ing pesanggrahan Serayu. Sapa wae sing dadi pepalang kalebu Ratu Mandura Prabu Baladewa sampurnakna sing dadi nyawane. Sampun wae sumelang Panembahan kula piyambak ingkang badhe mandhegani para prajurit aja gawe wirang, aja gawe isin. Awit panjenenganing sun wis manunggal kekuatan kelawan sinuwuning Ngastina anak Anggara Prabu Duryudana. Yen perlu pranaan Pandhawa pisan renteng ana gulune siji mbaka siji ngestake dawuh budhal dening para prajurit Guwa Mangleng. Umreh kang bala lumares budhaleng prawadya
Gas. Thank you.
Iya. Hi. Baik. Reno dadi ngono. Hi. Hey. Ayo. Awas. Hei, cepet katamu derajat apa kowe? Hei, canda iki pengakuan. Hei. Hei. Wah. Antep tanganmu kuwi Anoman. Ayo ngadeg apa sih? Iya. Oh. Ya. Dan tanganmu elok tenanan wong. Hei, hai ho, ya ha ho. Ayo. Oh. Jebol jajamu derajat apa kowe? Waya. Oh. Yo. Awas, hei. Oh ya. Hei. Hei, ya. Sakti aku. Hei. Wah. Ho, wah. Rasa nomo nyetelek kowe. Hei, ya. Wah. Hei, ya. Yo. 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 Antep. Iki jane munyo apa? Kok sepitimen jane? Wah! Yo, atuh. Awas! Hei! Aduh, mati aku. Awas! Hei! Ho! Wah! Hei, ta hiyo! Wah! Ayah! Wah! Awas! Hei! Bekuk! Ya adekne rica-rica kethek kowe, kurang ajar kowe. Hei! Hek! Jebol diajamu kowe, derajat apa iki? Wah! Hei! Wah!
ho hei haya hei yo sawengi Antarja Wangsarja Antarja tangi kusik hei a o haya oh wah wah hei oh hei ha ho lung luntir ho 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 aya ayo aya ayo yo ah ah hit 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 ho ai ho ha hey ah wah worok bosok maju ya ah hi ho ha hey ah putar gue hit hit hey ya ah ah wah Hush! Hey! Pangriting turangga hati barang kata wajah lelayu Hau Sawi bocah pringgonan Gatotkaca bali takon Maesa Liwung. Ayo
arep neter kasekten kowe buta setengah kebu. Yo. Maju kepro ngarsa leganing atimu. Tetel kulitmu. Wayang kowe. Cangkemmu. Hei, woi. Hei, ha. Woi. No. Woi. Ha. Woi, waya. Lo. Woi. Ora minggat. Ah! Hey yo! Ah! Oi! Ah! Hey! Hey! Wah! Ah! Hey! Ai ai ae ae ai Hey! Ah! Oi! Oh! Lord! Wah! Hey! Kena kisut sikut. Yo! Oh! Wah! Hey! Ah! Hey! Hot! Ah! Oi! Wah! Wah! Yo! Serutuk! Serutuk! Hop! Hei! Toi! Toi! Ya! Hei! Ah! Ah! Oi! Oh! Ah! Woi! Ya! Ah! Woi! Yo! Ah! Woi! Hey! Ah! Wah! Yeah! Woi! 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 Ah! Wah, ambles bumi kowe. Metu! Woi! Ah! Yo! Hoi!
Yo. Lunging. Wah, iblis. Dadah, maaf, tuh dilek. Ganggu wong lagi ngelaras kowe. Sawa iki Kebu Kiru. Sawa? Kebu Kiru. Minggat, ora usah ganggu gawe para Pandhawa anggone mbentung kali Srayu. Ora bakal bali yen durung katekan Kang Jinangka bianteng elek ya mampan ana. Ayo nganggo mo. Orang aman penatio, orang sekti beguru, amjalun jolo, rebut kemen jangan mati derajat topo. Prabu Baladewa, ratu ratau maju tantang. Iki 1000 bareng maju, 100 bareng ambrol. Oh. Arep mlayu ya. Arep mlayu. Sawangen napa iki? Ya. Lihat. Pusaka Mandura Kyai Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing diuntamake karo pusaka iki kalebu kowe nyoh nek enak tanduk ya engko. Wek. Mati to, mati. Anggap kowe apa? Cah gedang kluthuk dilawan. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon perang obra marakata woi la dalah iya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita wadya bala saka ngguwa mangling padha kasesering jurit ora ana kang mangga pulya mungsuh tanding lawan pranakan Pandhawa kalebu muridku sing banget ndak tresnani si Kebu Giru karo Maesa Liwung padha tumekaning pralaya ya kalamun begawan godha mangkara nganggo akal tak ira ora bakal ngrampungi perkara aku dene iki bakal nggunakake akalku kanthi bener lan becik aku bakal nemoni muridku sing bisa silem ana ing banyu supaya ngrusak bentukaning para Pandhawa. Yaksa Gora rupane sedeng Malendra yaksa yaksa-yaksa alalaku kang malwalya ingkang Rekata Sura muridku sing banget ndak tresnani kuwi buta setengah cuyu
kowe iso ngambah banyu saged. Saged. Suaramu kok kaya ngono. Kulino mlebu banyu kademen kula. Ya. Perkara sing ning daratan wadyabala guwa manglengake sing padha kasoran nanging tak kira mung kowe sing bisa ngrampungi gawe. Kowe bisa silem ana sajroning banyu. Nyemplunga ana sajroning Bengawan Serayu dadalen bendunganing para Pandhawa inggih mangestokaken dawuh Padewan. Iku sak nyatane kunjung serat minangun Kodabona uri Rinepton muni Rinenggun Kerongan Mrelasa Kalmiyarsi Angling sesidenan keplok kepinjalan suwe-suwe anyut serana ngake makan dari rambut sikrak saya rakta sumanding Walilin Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara anakku Rekatawati kula wonten dawuh Kanjeng Rama Begawan Rekatatama iki mbok ya ditakoni to anakmu Lenang iki anakmu Lenang iki jane ngeneng apa tak sawang-sawang putuku si Srenggini kuwi yen wanci rina ora mboga wanci ratri ora nendra coba takonana nduk Rekatawati anakku nggih Srenggini bocah bagus mbok kowe kuwi prasaja to nang kowe kuwi jan-jane ngeneng apa kok sajak beda karo adat padatan Eyang Rekatatama Kang sarta ibuku Rekatawati. Aku iki nggagas Bengawan Serayu iki pirang-pirang dina kok kaya diubek rasane. Aku iki sedih ngrasakake kahanan ana Bengawan Serayu iki. Akeh bangsaning mina utawa iwak kang tumekaning pati tur karo meneh. Seprana seprene Srenggini iki kaya durung antuk pepadang ora to Eyang Kang sarta Kanjeng Ibu. Janjane bapakku ki sapa to? Srenggini iki bekti karo Kanjeng Ibu ya wis, bekti karo Kanjeng Eyang ya wis. Lah aku iki arep bekti karo bapakku iki besok kapan? Aku arep bekti karo bapakku iki besok kapan? Kondo kanthi bloko luwih becik tinimbang aku
Ora kok duduhi ora kok paring katerangan sapa sejatine Sudarmaku utawa bapakku. Luwih becik Srenggini iki paten wae Kanjeng Eyang. Srenggini piye, Mbah? Kowe kuwi sejatine putrane Panenggak Pandhawa. Sing jenenge Raden Werkodara ya Raden Bimasena. Raden Werkodara. Iya. Sejarahe piye, Mbah? Sejarahe mangkene. Duk rumuhun Pandhawa lan Kurawa kuwi nalikane dhisik-dhisikan gawe kali. Kowe kabeh pancen diteter karo eyange Pandhita ing Sapta Arga peparab Begawan Wiyasa. Pandhita ing Sapta Arga. Lah nalika samana Kurawa gawe kali sing jenenge Kali Cingcing Guling. Kuwi sing ngewangi bangsaning ngelembut, bangsaning jim setan priprayangan. Mongko gawene kali kuwi dhisik-dhisikan. Sapa sing kaline dadi dhisik ing besuke Baratayuda Jaya Binangun bakal unggul sing dadi jurite. Mangkono sabdaning Begawan Wiyasa. Sabanjure bapakmu Raden Werkodara semedi ana tepining Kali Serayu. Batine ngudarasa apa kelakon Pandhawa bakale gawe kali. Bareng aku sumurup, aku kelawan ibumu melu cancut gumregut. Aku lan ibumu merintahake kabeh bangsaning Rekata utawa Cuyu. Wekasane Kali Serayu bisa dadi luwih dhisik timbang kaline para Kurawa sing winastan Cingcing Guling gaweane para Kurawa. Lah sabanjure kaya mangkono bapakmu ngaturake panuwun marang aku ndilalah kersane ngalah. Bapakmu kepencut karo ibumu si Rekatawati, wekasan pinundhut garwa anak-anak kowe Srenggini. Dadi kaya mangkono sejarah iya. Ning ngene ya Srenggini. Dadi anak Werkodara kuwi ora gampang. Nadyan kuwi ya bapakmu tenan, ning mesti wae iki mengko kowe bakal diteter kanthi pacoban sing abot. Dadi anak Werkodara kuwi saben esuk sarapane anak padha anak didu kon jotosan. Kuwi sarapane anak Werkodara ngono. Kon gelut mengko wayah bedhuk rasa-rasanan kuat-kuatan ngangkat godo rujak polo. Leh, godoe abote sepira? Lho, maido cah iki. Pusakane bapakmu Kyai Rujak Polo kuwi nek didekne, wah iso nutupi sawah 3 hektar kuwi tenan. Sik to, Mbah. Janjane anake Werkodara kuwi ana pira? Lho, manut persine ngono. Gagerake ana dhewe-dhewe. Ha iki lho. Ana sing 2, ana sing 3, ana sing 4, ana sing 5, ana sing 10. Oh ngono. Manut gagerake. Lah sing bener ndi? Bener kabeh wong kabeh ya ana bukune kok. Iya. Nek kowe sing mbok nut manut sing nanggap ngono. Arep gedhe-gedhenan sing bener iki, renek sing nanggap ya merongos. Iya. Ngono, Mbah. Ya wis, yen pancen kaya mangkono, aku bakal pamit karo simbah Kang sarta Kanjeng Ibu Lilanana. Dina iki aku tak budal. Mentas saka sungapaning Kali Serayu bakal goleki bapakku Raden Werkodara. Duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri Srenggini. Tak balang puja pangestu muga-muga kasembatan napa sing dadi setiamu yo nang.
sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap tis sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning putyanira sang dwija wara ambrengeng lir swaraning madu brangta manung sungsarining kembang wancine wis madya ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking arka arsa hamadangi jagat dupi tatasing kamantian diwasaning Sang Hyang Arka yekti wis wancine gara-gara mijil tirta kencana. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah ma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng. Wah, pagi Dek Pedro. Ayo. Pagi Dek Bagong. Pagi Mas Pedro. Ayo. Alhamdulillah leren. Sisuk prei ya. Wayahe ngeluk boyok Kang Sarto ngeluk liya-liyane. Iya, kapit.
Lah iya. Bombong kaweran bunga. Gitu. Saged sowan wonten ing laladan gedang kluthuk wonten ngarsanipun pepunden kula. Nuwun inggih punika Bapak Amin Kang sarta Ibu Sudarmi ingkang kagungan kersa anetakaken putranipun nuwun inggih menika Dik Saha Arakan Pramudya. Dikekudang dadi anak anung ngendita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Betul, pancen sing disuwun kabeh kaya mangkono Mas Garing. Ya. Jadi anak kuwi minangka dadi penyambunging sejarah. Nah. Dadi nek kagungan putra iki mesti kekudangane wong tuwa, ungkulana wong tuamu, ungkulana bapakmu, ungkulana ibumu. Ngono. Umpamane bapakne seniman ya ungkulana gitu, karya-karyane bapakmu. Anake pejabat ya kaya mangkono, anake tani ya mangkono. Mula tetembungane kudangane wong tuwa marang anak, gitu. Kudangane wong tuwa karo anak iki ora kok meneruskan perjuangan orang tua mboten ning iso ngungkuli apa sing dadi perjuangane wong tuwa. Ngono ayo. Mula awake dhewe ning kene ora iso matur apa-apa ya Mas Petro. Heeh. Mung isane mengucapkan terima kasih ya Mas Petro. Ya. Ya, mengucapkan terima kasih yang sangat besar ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kula kunjukaken dumateng keluarga besar Mbah Amin Kang sarta Ibu Sudarmi ingkang sampun paring kapitadosan dhateng kula sak kanca Sanggar Seni Astra Bratawi jero saking Jalan Mastrip 2 Gandung Kidul Kecamatan Nganjuk Kadipaten Nganjuk Jawa Timur Indonesia. Wah. Luar biasa. Ayo. Sapa mang sing napa dalang sing asli kene sapa enek ora jaan. Gini nang cah bagus. Iya. Ya muduna. Sana megang mic ya iki tak iki asli gedang luthuk niki Mbak Mano, dalang kecil belajar. Dipegang mic iki lho. Biyen cilik aku ya kaya ngene iki. Mas Akbar. Duduk dulu gak apa-apa, duduk aja. Mas Akbar. Dalem. Ya nono ngene iki bagiane sapa coba ora? Sing ndi? Ya nono ngene iki bagiane sapa? Iki ta? Heeh. Iki. Heeh. Bagiane sapa piye to? Lah iki bagiane sapa nek ngene iki? Lah duka. Iki nek ospek kuwi bagianku. Nah, aja niki sik polos lho, Mbak. Aku ki ya jek polos urung apa-apa blas lho. Niki sik namane sapa to? Mas jenengan Dik. Nggih tepangaken Christian Eka Ramadhani, Mas. Nggih gedang luthuke pundi? Tebih napa mboten saking mriki? Celak, Mas. Celak nggih. Jenenge padha karo aku lho. Lho, Kristiane niki? Lah asmane panjenengan sinten? Manohara Deni Christian. Lah, saya tak enek Denine. Kok enek Denine? Lah aku nek wis gak karo Deni tak guwak ngono lho. Oh, ganti sapa Manohara Christian. Tris Christian ngono ya. Sak menika kelas pundi? Kelas pinten? Kelas pinten Mas Christian, Dik Christian? Kelas tunggal SMA, Mas. Ya barenganku berarti ya an. Lah jenengan mulai belajar dalang iki wit anu lho kelas pinten? Aku biyen satu SMA pun muyang-muyeng kok. Kelas pinten jenengan? Nggih, kalau riyen kelas 3 SD. Wah, ya padha no. Saya juga 2 SD. Lo berarti rong sunat. Yo no pas awale belajar dalang terus sunat pancen bener. Aku teh kok Mas Tian iki lho. Wis sunat durung, Dik? Li takoni Mbak Manuhara. Udah sunat belum, Mas? Nggih, sampun. Oh, sampun. Kok ora percaya ya? Kuwi dalang isih urung kampun wong wedok jembuk gawe api. Lho, kapan banjir apa-apa, Mas? Oh, ngono ya. Malah pinter. Sik belajare pertama riyen dateng sinten? Riyen otodidak, Mas. Wah, lah niki sing anu jenengan iki bola-bali WA kula to, pengen dolan gubuk ning dilalah. Kula niku jujur mawon ora nate teng omah, Mas Christian. Agar prai seminggu ngono wis ngulon. Ngulon iki ngene sapa? Solo.
Hah? Nek Solo. Udah, wis gua ngawur. Golek blangkon, Mas. Oh ya, ya. Pikiranmu kok iso tekan ndi-ndi to, Mas? Fokus dong. Otodidak riyen berarti kaset-kaset katen. Nggih. Terus ngono kuwi aja wedi serawung Dik Kristian, ya toh. Nggih. Sampeyan nek nggur terkupang ning nggur laladan sampean belajar otodidak ora lho. Mudhun teng pundi sowan senior-senior dalang dolan omahku. Mergo serawung niku sangat menentukan banget. Wong niku ambak nggur sak serawung, ambak nggur sak pergaulan niku ilmune terus ngoten nggih. Kula mboten ngandani ning kula niki menceritakan pengalaman kula piyambak. Nah, Nggih.